Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma tilka biyaminika ya Musa. Qala hiya 'ashaya atawakka'u 'alaiha wa ahussu biha 'ala ghanami wa liya fiha ma'aribu ukhra. Qala alqiha ya Musa. Fa'alqaha fa idza hiya hayyatun tas'a. Qala khudha wa la takhaf sanu'iduha siratahal ula. Wadmum yadaka ila janahika takhruju bayda'a min ghairi su'in ayatan ukhra linuriyaka min ayatinal kubra. Idhab ila fir'auna innahu tagha. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Waj'al li waziran min ahli Harun akhi ushdud bihi azri wa asyrikhu fi amri kay nusabbihaka katsira wa nadhkuraka katsira innaka kunta bina basira. Qala qad utita su'laka ya Musa wa laqad mananna 'alaika marratan ukhra. Wa ma tilka biyaminika ya Musa. Niki dawuh Allah teng Nabi Musa, pertanyaanipun, wa mau te apa tilka iku mengkono-mengkono perkara kainatun ingkang tetep biyaminika ana ing tangan tengen sira ya Musa hi Musa. Al istifhamu te istifham li takriri krana takrir, krana netepno hukum. Liya tarot taba supaya dadi kasusun nggih, dadi terpondasikan tersusun alih ing atase hadal istifham apa al mukjizatu mukjizat fiha ing dalem matilka biyaminika. Kala matur sapa Nabi Musa, hiya utai ma biyamini sing teng tangan kula niku asaya iku tongkat ingsun. Atawa kau kang gawe tetanggenan ingsun. A'tamidu tegese gawe cecekelan ingsun alaiha ing atase asa. Indal wusubi nalikane melompat, misale melompat lembah wal masyi lan mlaku. Wa usulani sing ngrontokno ingsun akhbitu tegese ngrontokno ingsun waraqas sajari ing dadaunane wit-witan. Biha kelan asoya lias kuto supaya jatuh apa warakus sajar ala gunami ing atase wedhus ingsun fata kuluhu mongko mangan apa gunami hu ing warakus sajar waliya fiha ma'aribu ukhra waliya lan iku tetep wedhe ingsun fiha ing dalem asoya ma'aribu te pira-pira kepentingan jam makrubatin musallasar ay khawa iju tegese pira-pira kepentingan ukhra ingkang liya kahamli zadi kaya dene nggawa sangu gawa bekal wasaka ilan gawa minuman gawa ombenan watar dilhawami lan nolak kewan sing melata. Zada nambahi sapa Nabi Musa fil jawab ing dalan jawab bayana hajatihi krana jelasno hajat-hajate Nabi Musa biha kelan aso. Qala dawuh sapa Allah taala alqiha ya Musa alqi numibana siraha ing aso kaya Musa. Fa'alqaha mongko numibana sapa Allah ha ing asa fa'alqaha mongko numibana sapa Musa ha ing asa kuwe fa idzan mongko nalikane ilqa ya te asa iku hayatun iku dadi ula su'banun tegese bener-bener dadi ula azimun ingkang gedhe tas'a ingkang lumaku apa hayya tamsi tegese lumaku apa hayya ala batniha ing atase wetenge hayya sarian halawan cepet kasur atil subani kaya dene cepete ula as-saghiri ingkang cilik al musamma kang den arani biljan iklan istilah aljan manane napa ula cilik al mu'abbari kang den gawe tembung apa bihi aljan fiha ing dalem masalah ikilah hayyah fi ayatin ukhra ing dalem ayat sing liya. Qala dawuh sapa Allah taala khudha wala takhaf khud ngalapo sira ha ing asaka wala takhaf lan aja wedi sira minha sangking utawa khud ngalapo sira ha ing hayyah sakniki mun dadi ula wala takhaf lan aja wedi sira minha sangking hayyah. Sanu'iduha bakal balen ingsun ha ing al-hayya sirataha ing keadaanane al-hayya mansubun binas il khafid ai ila halatiyati semaring keadaane al-hayya al-ula ingkang pertama. Fadkhala mung kang mlebu ana sapa Nabi Musa ya dahu ing tangane Nabi Musa fi famiha ing dalam mulute hayyah.
Fa'adat mengko dadi apa haya hasan hale dadi tongkat meneh. Wa tabayyana lan dadi jelas apa annamu di al-idkhali sak temene subhanallah panggonane mlebu niku lho maksude mulute ula niku mau di umaskiha iku panggonan cekelane hayah Pak. Bena subataiha antarane mulut lorone hayah. Wa uriyalan den kinawar napa dalika Musa alaihissalam li Allah supaya ora kaget sapa Musa idzang qalabat nalikane bener-bener dadi apa asahu hayatan hale dadi ula lada fir'auna ana ing ngarepe Fir'aun. Wadmun lan ngumpulna sira yadaka ing tangan sira al-yumna ingkang tengen bimaknal kafi la janahika maring lambung sira jam bikal aisar tegese lambung sing kiwa tahtal adud ana ngisore bau ilal ibti tumeka maring ketek maring kelek orang Jawa wa akhrijha lan ngetokna sira ha ing yat takhrus mongko metu apa yat khilafa mahali sulayane perkara kanat kang ana apa yat alih ing atase memnal udmati saking lara penyakit. Bedo ahali putih min wirisuin klan krana unsur tanpa penyakit barosin tegese putih ra krana penyakit baros. Tudi ingkang madangi apa yat kasua isamsi kodene sinare srengenge. Tausa ingkang iso napa nggih iso menyilaukan apa ikilah su'a usamsi albasara ing pandangan. Ayatan hale dadi ayat ukhra ingkang diyo. Wa ya tidawu ayat ukhra wa bedo alan dawuh bedo halani ku dadi hal karone min dhamiri takhrus saking dhamiri lafat takhrus linuriyaka min ayatinal kubra linuriya supaya merohna sapa ingsun ka ing sira biha kelawan ikilah kejadian mukjizat nih idza fa'alta nalikane nglakoni sira dalika mengkon-mengkono kabeh izhariha krana ngetokno mukjizat min ayatinal kubra sange ayat-ayat ingsun sing gedhe sing agung ail utsma tegese ayat sing agung ala risalatika ing atase keutusane sira Musa. Wa idza rajala nalikane ngersakno sapa Nabi Musa audah ing baline alyat. Ila halatiha maring kaadaane alyat alula ingkang pertama. Dhammaha mengko ngumpulna sapa Musa ing yat ila janahi tumeka maring lambunge Musa kama taqaddam. Wa akhrajalan ngetono sapa Musa ing yat. Idza budala sira Musa rasulan khalid dadi rasul ila fir'auna maring fir'aun wa man lan wong mau kang sertane fir'aun. Innahu sak temne Fir'aun utawa iku lacut sapa Fir'aun. Jawaza tegese ngliwati batas sapa Fir'aun al-hadda ing batas kemanusiaan, batas kehambaan fi kufri ing dalem kekafirane Fir'aun ila di'air ilahiyah maring ngaku-ngaku dadi pangeran. Kala dawuh sapa Nabi Musa Rabbi shrah li sadri. Rabbi do pangeran ingsun isyrah kula aturi melapangkan panjenengan limar ingsun sadri ing dodo ingsun. Wasi'hu tegese nglapangno jenengan hu ing sadri li tahammulir risalati krana nggawa risalah. Wasir lan kula aturi gampang no panjenengan sahil tegese kula aturi gampang no panjenengan limar ingsun amri ing urusan ingsun liubali wa supaya nyampekno sapa ingsun ha ing risalati wahlul lan kula aturi ngudari panjenengan uqdatan ing bundelan ing kesulitan min lisani sanging lisan ingsun hadasat kang timbul apa uqdah min ikhtiraqihi saking kobonge Nabi Musa bijam rotin kelawan wawa wadu'aha kang nyalano sapa Musa ing jamroh bifihi ana ing mulute Musa wa halate Musa saghirun wijak cilik yafqahu qali supaya paham sapa Fir'aun wa qaumuh yafhamu tikse paham sapa Fir'aun wa qaumuh qauli ing pengucap ingsun inda tabligh risalati nalikane nyampekno risalah wasalan kula aturi damel panjenengan limar ingsun waziron ing pembantu mu'inan tegese pembantu alaiha ing atase risalah min ahli saking keluarga ingsun Haruna damel jenengan ing Nabi Harun dadi waziron li maf'ulun sadene te dawuh Harun dadi maf'ul sani. Akhir rupane dulur ingsun atfu bayane. Usdud kula aturi nguwatno panjenengan bihi kelawan akhi asri ing beban ingsun dzahri tekse geger ingsun. Wa asyriku lan libatno panjenengan hu ing Harun fi amri ing dalem urusan ingsun ay risalati tekse ing dalem masalah risalah. Wal filani te fi'il loro ku bisi ghatail amri kelawan sigot lorone amar wal mudhari lan mudhari al madsumi kang den jazmno. Wa wa fi'il jawabu tolak dadi jawabe tolak kainu sabbihaka katsira supaya iso maca tasbih ingsun ka ing panjenengan tasbihan kelan maca tasbih kasiron ingkang akeh wa naskura kalan ngeling panjenengan ka ngeling kita ka ing panjenengan zikron kelawan eling kasiron ingkang akeh inna ka sak temne panjenengan kunta kono panjenengan bina kelan kita iku basiron iku dat sing ningali aliman tegese dat sing mirsani Fa'an amta mongko paring nikmat panjenengan risalati kelawan risalah.
Kala dawuh sapa Allah, qad utita teman-teman den paringi sira Musa suklaka ing penjalukan sira Musa, ya Musa he Musa. Manan hale dadi peparing alaika ing atase sira. Manan hale dadi peparing alaika ing atase sira. Walaqad mananna alaika marratan ukhra. Lan teman-teman paring sapa ingsun alaika ing atase sira. Paring nikmat marratan ing siji kejadian utawa ing tempo ukhra ingkang liya. Meniki kula terus akan nggih keterangan sing wingi. Terus tema-tema nubuwah nggih. Nggih tema-tema nubuwah niku enggak lepas saking Bani Israil. Jadi sing disebut Quran inna hadzal qur'ana yaqussu ala bani Israil aktsara alladzi hum fihi yakhtalifun. Terus boten enten tema nubuwah yang tidak melibatkan konteks-konteks sejarah keisrailan. Israel niku bahasa Ibrani, ya artinya nggih Abdullah. Terus sakjane sampean ndek anak jeneng Israel nggih sunat, maknane Israel napa? Abdullah. Tapi sampean ndek anak jeneng Israel bayangannya Israel yang sekarang sing sudah Zionis nggih, Israel yang sudah napa? Zionis. Kula baleni malih nggih. Ben sampean gak salah paham karena yang bulan kemarin itu ada hujan deras. Kula baleni malih. Sampai harus ngaji terus sama wong alim sing ngerti sejarah. Israel yang disebut Quran atau hadis. Nggih sing disebut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niku Israel murad dan bihim auladu Yaqub. Wah sampai nak ketemu mahasiswa, cek ketemu pakar, cek ketemu balik, ketemu siapa saja ingatkan. Israel sing murad dan fil Quran niku auladu napa? Yaqub. Boten Israel sing sakniki sebagai nation, sebagai nama sebuah nopo negara. Nah Israel saiki niku sebuah nation, sebuah negara. Lah nak Israel saiki sing dimaksud Quran rak mlebu wa anifadul tukum nopo? Allah. Mulya wong Israel nopo? Menan. Tunggale para habaib kados Sayyid Muhammad Alawi habaib. Ora pati seneng. Nak muni tetep muni Arab kok. Gak gelem nambahi Saudi. Saudi ku jenenge wong. Jenenge wong boleh lewat piye walhasil kuasa ning Mekah, anak turune darani Ali Saud. Senegara kaya wae mbuahe darani Arab Saudi. Akhire sing iso mimpin Arab mu anak turune Saudi. Mane Habib ku mangkel. Mergo pemerintahan Arab ora sing didol Ka'bah mbek sareane Kanjeng Nabi. Anak putune kesia-sia sing pangeran Saud sak anak turune mul. Lane Habib itu udah dikuyo-kuyo ning Mekah. Kados Habib Said Muhammad Alawi, Habib Zain bin Semit. Lane nak muni ya Arab ngono ae. Saudi ku jeneng tambah. Dadi kaya Indonesia terus diarani Indonesia Soekarno. Untunge kok mboten. Indonesia untunge kok mboten. Ya Indonesia. Ini penting kula aturaken. Jadi makanya nama itu punya pengaruh besar. Sehingga ketika sudah namanya Arab Saudi, ini ku kesane yo nak sing ora dinasti Saudi. Apa mimpin kangelan. Wis kadung dadi sistem monarki, negara sawangane mbah-mbah. Padahal padha-padha pantes marisi ra yo. Alir Rasul, terus surya Kanjeng Nabi. Ya tapi dunya nggih ngoten niku. Akhire rata-rata habaib nu pindah teng Iran. Pindah teng Iran delalah mereka dekat dengan Syiah. Akhirnya dia masalah mbek ahli sunnah. Habib sing ahli sunnah do manggon teng Yaman nggih. Yaman niku riyen namine Hadramaut, kota mati. Mergo riyen Yaman kaum Ad nggih. Dados yang diistilah Quran kaum Ad niku sakniki dadi napa? Yaman. Mulane teng kene Yaman wonten khole Nabi Hud wa ila adin akhahum napa? Huda. Terus teng kene Yaman ibu kotane namine Ahqaf. Kados tenggene juz 26 iz anzara qaumahu bil ahqaf. Karena kota mati itu namanya itu serem. Walhasil terus sampai tiang-tiang Kanjeng Nabi piyambak nang istilahna mboten Hadramaut tapi Yaman. Nggih napa? Yaman. Dan niku kila diarani Yaman niku merga sebagian pinggirane Ka'bah, sebagian pojok Ka'bah niku ora ana sing diarani rukun napa?
Yaman. Ini ku ngarah ke Yaman. Sebagian kil mengatakan demikian. Lalu Kanjeng Nabi ngendikan al-fiqhu yamanin wal hikmah yamaniyatun. Delalah saat ini tiang-tiang alim manggen teng Yaman. Kados zaman dawuh Kanjeng Nabi al-fiqhu yamanin wal hikmah napa? Yamaniyah. Ben sampean ngertos. Sehingga perubahan nama itu punya akibat dalam pola keislaman. Nggih, dalam pola napa? Keislaman. Arab Saudi gak ada lembaga fatwa ulama sing dulu dipimpin Syekh Abdul Wahab. Kemudian faham itu disebut Wahabi. Ahli sunnah punya pakem mudawwan. Mboten pakem hakikat ya, pakem mudawwan yang dibukukan, kemudian pengikutnya disebut ahlu sunnah wal jamaah. Iran Syiah punya pakem imamiyah, yaitu Imam Isna Asyariyah, sing disebut pengikutnya dari Syiah imam. Padahal dawuh Ibnu Khaldun pada akhirnya wan nasu ala dini mulukihim. Menusa iku cara beragama karek anut ketuane. Itu sing paling perkara nggih. Lalu kalau wingi mucal teng sarang, Jumat sonten niku kalau mucal teng sarang cerita. Jika menurut syariat Islam orang disuruh ikut imam, tentu imam kita ini dalam fikih misalnya Imam Syafi'i, dalam tasawuf anut Imam Ghazali atau Abdul Qasim Al-Junaidi. Karena istilah imam bagi Syiah ya imam-imam itu. Kata Sayyid Ja'far, Sayyid Bakir, Sayyid itu Imam Isna Asyariyah. Begitu juga kalau menurut orang Wahabi ya Syekh Abdul Wahab. Nah, sehingga masalah imamiyah atau harus lewat imam atau khilafah yang lewat imam itu menjadi masalah-masalah politik. Ini ben sampean rontok ngalim tahqiq. Jadi masalah apa? Politik. Meskipun politik kultural tapi tetap menjadi sosial politik, jadi geopolitik. Sekarang banyak orang yang perilakunya itu sangat NU. Salate yo kunut, nak salat yo ndredeg wedi pangeran. Istiqomah jamaah 5 waktu. Tapi karena dia tidak ketua NU cabang, tetap sawangane luwih NU sing sedang jabat. Sanajan to rapate jamaah, paham? Padahal cara Mbah Hasyim Asy'ari jek sugeng, Mbah milih niki napa niki, kira-kira Mbah Hasyim ulama mesti milih sing istiqomah jamaah. Kira-kira. Tapi sebuah lembaga itu pasti terstruktur dan yang punya jabatan struktural tentu yang dianggap lebih punya otoritas menafsirkan mana sing darane NU dan mana yang tidak. Begitu juga lembaga agama. Fatwa MUI tentu lebih hebat timbang fatwane kiai ngalim ning musala sing ditunggoni panceng sithik-sithik. Senajan to cek mutolaah terus. Sing MUI nek ora tau napa mutolaah. Tapi kan dia orang ketua majelis ulama. Wah ada, sampean rasanya nyesal itu fenomena. Mulane nek dadi wong alim kudu kaliber. Minimal kados kula niku jek ana hawane, masih orang jabat itu jek ana hawane. Ada orang jabat ora ana hawane entek, napa? Kukut. Wong terus dalane kiai cilik, kiai tahlil, kiai mayit, kiai jenazah, pokoke jenenge welek sakake. Padahal wong soleh, iso wae parek pangeran tenan. Mulane wis kadung parek pangeran, kula ijazah ya aja ngresula ben tetep dadi wali. Arek sampean ngresula mergo kalah populer mbek sedang jabat. Ora sida dadi napa? Wali. Nek wis kadung ambis ngoten niku nikmati mawon. Itfan wujudaka fi ardil khumul. Menisan. Dene kadung ra populer ngoten wis menisan. Gusti ibadah kula fisiri. Tapi fenomena Islam ora tau diwawancarai wartawan. Gawe statement ya ada yang mendengar. Sementara yang punya otoritas keislaman di Indonesia paling NU, Muhammadiyah, MUI. Dianggap penafsir tunggal dalam tren-tren keislaman. Iku NU sing sedang jabat. NU kiai alim sing bodoh gede lah ra jabat misale ya rapat imam. Paham? Lah coba sekarang ya, kiai-kiai yang khusyuk-khusyuk itu bendino ngaji tafsir, ngajari murid-murid walan tardo angkal yahudu walan nasoro hatta tatabi amilatahum.
PB ini pluralisme. Gelora wis ngene. Kalah ho. Gue gedeng ya ora kena, pancen dalam era kemajemukan kudu pluralis. Ya kowe tetep dalil, tetep dalil ya sing ikhlas sampean ora sangkren. Pokoke cung ya dawe Allah iku walantarto angkal Yahud walan Nasr. Hatta tatabi amil. Ya artinya antar umat beragama itu saling ingin mengalahkan. Soal ono isu pluralisme kemajemukan yo iku omongane wong-wong cung ya aku ora melok-melok. Tetap harus konsisten. Kalau sampean tanya sama saya, "Loh Gus, apa berarti kita harus musuhan sama orang Yahudi Nasrani?" Ya enggak. Agama mengajarkan wa qulu linnasi husna, sama siapa saja kita baik. Tapi kita baik ini berdasar perintah wa qulu linnasi husna, bukan dengan alasan yang dibuat khas faham-faham modern sekarang. Yaitu misalnya atas nama sekularisme atau atas nama pluralisme. Kita sebagai ulama punya ciri khas sendiri. Paham? Jadi kula nyuwun kiai-kiai yang alim, yang punya istiqomah ngajar, terus yang punya keyakinan pada kebenaran harus konsisten dan tidak usah nyesal. Terus kula nu mboten ate nyesal. Di umat kok sampean ra jelas mboten ate nyesal. Pokoknya dadi kiai ini kudu siap ikhlas, mboten malah lara ati. Dadi kiai gedhe niku salame templek nu ngangge cek. Wis ngoten jelas komitmen. Mbek sampean sowan pisan cerita masalah. Dadi kiai ra ikhlas lara, malah nyeksa ati. Wis sowane ra nggowo lapor napa? Lapor napa? Masalah. Masalahnya seru. Bojo minggat IP drengki. Lah umpama ra ikhlas wis lara kabeh. Dadi kiai kados kula niku lara. Anggere ikhlas nggih ampun. Ngrungokno omongane wong laporan ya ibadah. Ngrungokno umat ngeluh ya napa? Ibadah. Pun bar. Wes gak usah nganggo terminologi modern. Konsultasi 1 jam berapa? Ora usah malah lara ati. Ini kula terangaken. Nah, sekarang Israel yang sekarang balik. Israel yang sekarang itu nama sebuah nation, nama sebuah negara. Di mana pada batas teritorial tertentu yang di dekat Palestina itu bernama teritorial yang dibatasi sebuah undang-undang disebut nation bernama Israel. Kemudian di sampingnya atas nama nation pula, negara pula disebut Palestina. Terus di dekatnya situ ada Lebanon, ada Syria, ada macam-macam. Nah, Israel yang dibicarakan Al-Quran dan hadis itu Auladiyah, anak turunnya Nabi sinten. Dan itu ujung-ujungnya nanti termasuk Nabi Muhammad. Mereka lagi misanan minduruan. Mulane wong Yahudi Nasrani niku ketika Muhammad menguasai cerita tentang Nabi Musa, niku kaget. Kena apa Quran kok sering nyeritakno Nabi Musa iku cara saiki ne so ilmiah. Ben ulama Yahudi roh jebule yang menguasai cerita tentang Nabi mereka. Jebule malah Nabi sinten? Muhammad. Paham ya? Kena apa Quran kok sering bakas ceritane Nabi sinten? Musa. Mergo persaingan ilmiah, persaingan intelektual itu Kanjeng Nabi Muhammad mek pakar-pakar Yahudi, pakar-pakar Nasrani dan cara Jawane agul-agulane mereka ternyata Nabi Musa. Ternyata Nabi Musa itu cerita Nabi Musa dikuasai betul oleh Nabi Muhammad. Bahkan tradisi Nabi Muhammad itu banyak yang terinspirasi oleh tradisi Musa. Misalnya Kanjeng Nabi zaman teng Madinah niku di hari Tasu'a itu banyak orang-orang Madinah puasa. Padahal mereka sudah Yahudi yang menyimpang. Yahudi sing napa? Kanjeng Nabi takok, hari apa ini sehingga kalian puasa? Iki yaumun najawwa hari Tasu'a Asyura ya Asyura. Ini hari najawwahu fihi Musa, hari di mana Allah menyelamatkan sinten? Musa. Terus Kanjeng Nabi wangsul kandha teng para sahabat, antum ahaqqu bi Musa. Kamu ini pengikut Musa yang sebenarnya, bukan mereka. Mereka sudah menyimpang. Harusnya kamu lebih puasa. Sehingga puasa Asyura disunatkan. Itu tidak ada kaitannya dengan Nabi Muhammad, itu kaitannya dengan Nabi sinten? Musa. Paham ya? Lah terus ana akal-akalan fikih niku sing kula ra sampean setuju kena ora ya kena.
Nak poso tanggal 10 pas mirip wong Yahudi. Lah trene hukum fikih niku kudu beda mek wong Yahudi. Akhire aja poso tanggal 10 tok tapi dimulai tanggal 9 ben beda. Mulane teng fikih-fikih wonten ijtihad wa min sama. Karena inginnya itu beda mek wong Yahudi nak kadung ra poso tanggal 9 disunatno poso tanggal 11. Ben tetep Kula zaman teng sarang sering cit. Aku ya mesti beda. Lah beda piye Gus? Wong poso aku ora. Aku kepengin beda kok posone repot ra karuan. Lah aku ora pati kuat poso, nek aku pengen beda ya nek wong Yahudi poso aku ora poso. Wong ape beda kok repote ora karuan. Tunggale anut sunah Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nak nglakoni ngamal sunah itu kadang dilakoni kadang ora. Qobliyah, ba'diyah, terus termasuk sholat qiyamul lail itu kadang dilakoni, kadang ora. Dan Nabi menunjukkan saat gak dilakoni, beliau menunjukkan supaya jangan ada kesan bahwa itu wajib. Nah, makanya kalau sering cerita, kalau ini ulama sih rodok nakalan, itu mlebu swarga. Mergo wong-wong anut sunah Nabi dilakoni. Kalau anut Nabi sing ora nglakoni niku. Nggo nunjukno nak sunnah. Paham? Jadi kula pas meninggalkan pun dalam konteks sunnah Rasul. Dan itu sah, kalau ulama itu apa? Sah. Dan ulama harus menjaga konstitusi ini. Jangan sampai semua ulama itu melakukan sunat terus menerus, nanti dikira wajib. Tapi sing ulama sing sudah tidak ada rawan disudoni, artinya orang itu yakin kalau itu ulama. Nah kok sampean kukut, tapi kan sampean ratraweh tepuk. Lalu itu biasa. Saya tuh kalau terawih 30 hari Ramadan mesti buatan terawih 2 atau 3 kali. Nggih buatan delik gitu biasa nggih menapa. Karena bahaya sekali kalau ibadah sunat kemudian menjadi napa? Wajib. Itu rahmat betul. Nabi dulu itu qiyamul lail hanya sampai 8 hari. Ketika beliau di masjid tambah banyak. Terus beliau meninggalkan itu, takut dianggap napa Efek dianggap fardu itu bukan karena malas nggih. Bahaya sekali. Bahayanya begini. Sampai pancen penggaweane wis nyai dasar nganggur, traweh yo betah misalnya. Tapi kan banyak umat-umat yang miskin, saat traweh harus jualan bakso, saat traweh harus jualan kacang, saat traweh harus dia masih di jalan ngojek. Andai kan semua ulama mentradisikan traweh kayak keharusan, mereka akan divonis fasik, divonis umat Islam yang enggak peduli traweh, enggak peduli masjid. Tapi dengan tradisi tetap itu sunat ya enggak. Mereka tetap kita bilang orang-orang Islam yang soleh, yang tolabul halal. Orang-orang Islam yang baik, yang sekarang tolabul halal, cari rezeki. Ini penting. Kalau ulama itu pasti cara berpikir begitu, bukan karena malas. Jadi sampean boleh niru saya asal dengan kapasitas visi yang kayak saya, paham ya? Enggak apa-apa, ini khas ulama. Bahkan seorang Aisyah yang zaujatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau pernah menyimpulkan begini. Wa in kana Rasulullah la yada'ul amala wa huwa yuhibbuhu ma khafata ayyufrada alaihi. Dan sungguh Nabi itu mencintai sebuah amal, tapi beliau memaksa meninggal. Padahal beliau cinta sekali sama amal itu, hanya karena takut dianggap napa? Wajib. Dianggap wajib itu resikonya bagi kebanyakan orang. Nggih? Coba misalnya kita punya bayi, habis sholat, wassalamualaikum, ibu-ibu lari ke rumah, apa yang menyusui bayi. Coba kalau semua kiai wiridan, apalagi dengan pakem-pakem yang ekstrim, malah sal wirid bawa kirit, semua wiridan kayak ketek. Bagaimana mungkin seorang ibu yang kesusu pulang untuk menyusui bayinya, kamu hukumi kayak ketek? Kamu Islam model apa lagi kalau cara hidup vonis-vonis begitu? Faham ya? Sing bagian wiridan nggih monggo wiridan apa nek wis ngamal ora usah disemangat monis, ngamal juga plepak-plepok monis wong. Kalau kamu nikmati wiridan nggih monggo wiridan tapi rasa plepak-plepok mantai sal wirid bawa napa? Wong sira di wiridan koyo kethek. Ini penting kula aturaken. Saya sebagai ulama akan ngomong ini terus. Saya ngomong ini terus di Jogja di mana-mana tiap saya ngaji. Biar konstitusi agama tetap yang wajib ya wajib, nggak boleh ditinggalkan. Yang sunat ya tetap sunat. Tapi jangan katakan bahwa sunat tertentu yang ditinggalkan oleh seorang muslim tertentu menjadi dia tidak melakukan sunat. Itu kriminal kalau sampai memandang begitu.
Seorang ibu yang cepat-cepat pulang untuk menyusui anaknya, jangan katakan dia tidak melakukan sunat wiridan. Dia memang tidak melakukan sunat wiridan, tapi kesusu nyusui bayi bagian dari kesunatan yang lain, dan dia tetap mendapat pahala. Jadi dia tidak kalah hebatnya dengan kamu. Dia nyusui bayi juga perintahnya Allah. Sekarang bakul bakso kesusu mencari rezeki juga perintahnya Allah. Kados kula sebagai ulama baru lagi jarang kula wiridan. Nggih mutolaah. Ulama harus lebih banyak mutolaah karena ciri ulama itu ngajar itu identik dengan belajar. Nah, kok sampean kan makome abid, sinau ora paham. Wis ada wiridan ora repot. Kira-kira sinau bingungi. Engko entuk ilmu sitok malah nyesatno. Kula nu dalam hal ini itu sering saya utarakan, biar kita tidak saling vonis, tidak saling menyerah. Abu Dzar dulu itu kalau sholat khusyuk era karuan. Sampai ono wong wayahe ngulehno untane sangka alas ora sida muleh gara-gara salat Abu Dzar kesuwen. Kanjeng Nabi marah-marah. Afattanun anta ya Abu Dzar, apa kamu ingin bikin Islam ini bubar gara-gara wong sholat makmum kowe kecewa kabeh. Sampai Nabi itu punya aturan yang mungkin kalau orang senang wiridan itu tidak siap. Tapi ini hadis sahih. Kalau kamu sholat jadi imam, itu fal yukhaffif, harus cepat. Fa inna fihim ad-dha'ifa wa dzal hajat, karena di antara mereka pasti ada orang lemah dan yang punya banyak kepentingan. Fakana Rasulullah idza shalla wa sami'a sautan nabi khaffafa sholata ma khafata ayyakuna fihim ummuha. Nabi ketika sholat jadi imam kok dengar anak kecil nangis cepat, takut di antara makmumnya itu ibunya. Paham ya? Ini penting kalau aturakan. Jangan kira orang yang tidak wiridan kemudian tidak melakukan perintah Allah, ya tetap melakukan perintah Allah. Cepat ngurusi bayi itu juga perintah. Begitu juga sampai yang terawih monggo terawih, tapi yang sedang jualan bakso di terminal, orang-orang Islam yang soleh yang ngojek juga sedang dalam perintah Allah karena tolabul halal. Nah, sampai misalnya takok ngotot, maksudnya yo terawih sih ora apa-apa. Terus bariku kerja bareng. Pertanyaannya bisa dibalik. Nak sampean berhak bertanya begitu, mereka juga berhak. Ada bakso sik terawih kok dalu ya kena. Kowe nek dadi kiai aja nakalan, orang lain juga berhak cerdas, paham ya? Paham ya? Kiai nak terawih jam 8 kok jam kerja. Mungkin jam 2 kena waya wis mulai. Dibalik. Coba kalau mereka balik gitu, sampean apa berani ditantang begitu? Mbok nek dadi kiai aja menang-menang kan, paham ya? Sampean berani enggak ditantang begitu? Kan enggak berani itu. Mbok ya sudah, kalau terawih ya terawih dinikmati, golek ridane Allah. Ya sudah. Terawih kok uring-uringan. Mergo selen. Paham ini penting ya. Seorang ulama harus ngomong ini terus biar konstitusi keislaman tidak hancur oleh ritual-ritual yang sebenarnya dari awal berketentuan sunnah. Tapi ulama sampai nak sing biasa terawih ya terawih mawon. Bahaya sekali kalau sampai tidak terawih. Orang tidak jelas kalau tidak ibadah itu mau apa tuh. Malah buat sinetron. Orang yang tidak jelas itu cari ibadah yang umum-umum saja, enggak resi. Sampai tidak usah istihad. Yang boleh istihad itu hanya ulama, paham ya? Yang tidak ulama tidak usah apa? Istihad. Ya umumnya orang saja umumnya terawih. Ya sudah sampai ikut saja. Tapi jangan coba-coba mengeneralisasi, menyamakan masalah. Jangan ngira yang sedang tidak terawih, sedang tidak dalam perintah Allah, itu jangan sampai begitu. Itu tidak baik. Kenapa? Di Ihya itu ada cerita, sampai cari nanti di kitab Fadilatul Kasbi. Fadilatul Kasbi. Di Ihya itu Imam Ghazali cerita di antara fadilahnya orang kerja. Suatu saat Nabi itu di masjid, bareng can nom-nom sing gagah-gagah. Supaya can nom-nom derekno Nabi iktikaf di masjid. Karena belum memulai iktikaf, beliau itu masih di teras, masih di sufah, masih napa? Di sufah di teras. Pas beliau masih di teras ada seorang pemuda gagah liwat. Cara sakniki nggo pacul apa ning nggone sawah. Tapi Mekah ora ana sawah, Madinah ora ana sawah, pokoke ning kebon. Terus jare can nom-nom sing seneng iktikaf niku komentar. Halakana jaladuhu fillah. Cah iku cek siale, umpama gagahe energike dienggo iktikaf ra apik.
Mosok gagahe ngono men kedonyan ngurusi kebon. Ngurusi dunia lah kapan. Apa komentar Rasulullah? Halla taqulu kadzalik. Kamu jangan komentari demikian. Dia kerja itu untuk nafkahi anak istrinya itu juga perintah Allah. Atau dia punya ibu yang renta untuk mencarikan makan ibunya juga itu perintah Allah. Akhirnya sahabat sadar bahwa tidak hanya mereka yang sedang ibadah. Jadi jangan kira yang hanya sing ngeloni masjid tok sing ibadah. Dari awal Islam mengatakan kerja itu ibadah, tijarah ya ibadah, mengajar di SD juga ibadah, menolong orang di jalan-jalan juga ibadah. Akhirnya diketahui kalau fununul ibadah, warna ibadah memang banyak sekali. Akhirnya zaman Nabi tidak ada vonis yang sedang itikaf, ya monggo itikaf, menikmati ibadah itikaf. Yang sedang ke kebun dan mencari rezeki juga nikmati itu sebagai ibadah. Akhirnya nyaman. Sing kesel itikaf yang ujung-ujungnya dikai mangan sing seneng ning kebun. Paham nggih? Mulane Kiai kuno kudu duwe cerita. Niki cerita Kiai kuno, nek niki ora ono hadise wong cerita. Ana wong mondok kakak adik. Kiyaine ku makrifat. Sing adike ku kakake men sinau terus. Ora tau masak. Adike pegawean masak, gak pati tau sinau. Kakake ngamuk, wong kok amen ngliwet oleh sinau kapan? Semua aman ngono. Lah dia belalau ditakdir rong pati seneng sinau. Walhasil wal awal zaman sing disenengi kiai ini wadi. Sing didongakno ngalim ya adi. Sesuk kakake diceluk. Goblok. Kowe ku ngalim kok napa? Goblok. Mestine pertanyaanmu diwali. Kowe ku iso sinau mergo ana sing masak. Kowe nek ora ana sing masak ra mangan ra iso napa? Sinau. Mestine takokamu ngene sinau masak bareng sinau krana iso mangan kok. Nak ramangan ra iso napa? Sinau. Mestine adek mesti takok ngono sinau terus ra tau masak sing. Padha kowe iso itikaf ning masjid, iku jebule ya nakalan. Mentang-mentang bojo PNS wis ana mangan hari itu. Jebule ke itikaf krana duwe pakanan. Ndak artinya sesuatu yang sakral ternyata sering bergantung sama yang profan, sing dunia. Saya sampean tak bedai, kenapa Islam kota lebih betah itikaf timbang Islam desa? Karena Islam kota itu sekali Ramadan dinikmati. Kenapa mereka bisa itikaf? Mboten ayem piye, misale di tabungan 200 juta. Itikaf mek sangu ATM. Damel. Ora kesusu mulai, wong ning omah kulkas yo bek. Artinya apa? Ternyata kenyamanan itikaf ya berdasar sesuatu yang dia punya tabungan, ATM banyak, di kulkas juga masih banyak buah macam-macam. Tapi juga bisa dibalik. Orang-orang yang tidak nyaman itikaf karena sedang kerja di sawah di apa juga karena demi masjid, demi ibadah. Jadi enggak apa-apa. Ya, makanya wau dawuh Kanjeng Nabi, hal taqulu kadzalik. Jangan katakan yang sekarang ke kebun itu kemudian tidak ibadah. Mereka bercocok tanam untuk keluarganya dan itu baik, untuk orang tuanya dan itu baik. Akhirnya tenang. Bareng Kanjeng Nabi bar itikaf dong Rasulullah mlaku-mlaku ujung-ujunge ku sing ngekeki daharan pertama niku Abu Ayyub Al-Ansori. Yo kok dodoyan. Ya itu kan apa do kowe darusan ning masjid. Iku sawangane paling ibadah. Kowe semangat mergo ana sing ngirimi kopi mbek jajan. Iku sing ora itikaf, paham? Sing ngirimi sing ora apa? Ora usah munafik dadi wong ora usah apa. Intine kan padha wae to, sing masak gedang goreng ya demi masjid. Mergo angko ape dikirimno wong dah. Mbok wis padha ngakonine susah opo ngakoni kok ora gelem. Nek ora ati elek paham. Wong ngakoni nek wong liya saleh kok ora gelem. Pangeran swarga jembar mboten ngarah dosokan rasa kuwatir. Paham? Wong sing ra mbok cocokin dua swarga ya ben boleh pojok boleh ndi kok kowe entuk nggonde. Nek kanca kula cerita ngoten. Jenengan kepengin swarga apa, Gus? Nau ta. Ya kepengin ku ya swarga sing apik. Nek kula mboten. Aku kepengin swarga sing sederhana utawa kelas bawah. Lah piye? Loro Gus ning swarga fit. Kumpul Kanjeng Nabi, kumpul nabi-nabi sungkan. Gak bebas. Tak akhir-akhir ya bener, kadang ora bener uteke ya bener. Kalau saat ini sadar, kalau saya ini ya kepengen swarga sing biasa-biasa wae. Sing biasa wae Gus, kok iso ngopi mbak aku sadar.
Terus yang kedua dia pendapat. Jangan ras babe nabi dek ganteng. Rata-rata nabi ganteng, wali yo ganteng. Kenapa Gus? Lebih ya. Malaikat itu mau kesel. Wong ning swarga iku ganteng kabeh. Nek ngrubah kok elek repot. Tapi nek kok ganteng kan ngrubahe sithik. Ngrubahe ra akeh. Daripada ngrubahe akeh wong saleh-saleh ning dunyane iki ganteng. Dadi sampean bis swarga ngrubahe ra nemen. Ya ana wong tukang gawe guyonan swarga ya. Cara kula nggih sah mawon ora nyolong mawon. Sah mawon. Wong bingung gawe job-job guyon iku sah mawon. Wong cara Islam kok ora gawe guyonan sing istihanah niku ndak apa-apa. Mun kula terusaken. Israel yang sekarang itu nama sebuah negara, bukan Israel awladi napa? Ya. Awladi Yakub niku diyakini yang paling legal, yang paling sah menerima nubuwah. Sehingga ketika Muhammad ngaku jadi nabi dan dia orang Arab, kata orang-orang Yahudi, laukana khairam masabakuna ila. Kalau betul nubuah itu hal yang baik, tentu tidak mungkin orang Arab. Kita-kita yang jadi nabi. Nggih kita-kita yang jadi kok iso turunane wong Arab dadi nabi. Wong dekne ora wong Israel, ora min awaladi. Ya, niki sing apal-apal Quran ben ngecek malih. Mpun. Akhirnya terpaksa Quran nerangno asal usul nasabe nabi dan geososial kultural Mekah saat itu. Nggih, Mekah saat itu. Gini ku diterangaken Kanjeng Nabi Ibrahim kan nak Yakub kan bin Ishak bin Ibrahim. Nggih. Israel ku awladi Yakub. Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Akhirnya Quran nerangno bahwa asal usul penduduk Mekah pertama itu orang yang bernama Ibrahim. Gini ku Ibrahim merantau ke Mekah yang disebut Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzisarin inda baitikal muharram. Ibrahim gawa bojo jenenge Siti Hajar. Siti Hajar ngelahirno Nabi Ismail. Nabi Ismail ngelahirno bangsa Mekah. Melane wa adnanu bila raibin intadzawil ulumin nasabiyah ila dzabihi napa Ismail. Nak ngono Sayyid Adnan iku anak turune Nabi Ismail. Nabi Ismail bin nak ngono dadi nabi yo pantes. Mergo padha-padha dinasti kalian Nabi ya. Akhirnya wong Yahudi cek mau kalah. Bukti bahwa Palestina, Yerusalem lebih dekat dengan ritual suci. Gini ku gak ada Masjid Aqsa. Tapi piye Masjid Aqsa itu luwih identik mbek Nabi Musa, sing kurune sakwise Nabi Ibrahim. Akhirnya Quran cerita, nak tua-tuanan tempat ibadah ya tua Mekah. Mergo Mekah sing keceluk pendirine Nabi sinten Ibrahim. Akhirnya Quran rangno inna awwala baiti wudi alinnasi lalladzi bi Bakkah baraka wa hudal alamin. Dalile napa nggih? Malane dalile fihi ayatum bayyinatum maqamu Ibrahim. Kalau enggak percaya cek, di situ ada sisa-sisa bekas kaki telapake Nabi sinten Ibrahim. Iku nunjukno nak Mekah luwih tuwa tinimbang Palestina. Mergo paling banter Palestina iku Nabi Musa, Mekah Nabi Ibrahim. Padahal ning kono ana maqamu napa? Ibrahim itu jejak kakine Ibrahim zaman bangun Wah, akhirnya polemik. Nah ini mesti tak sebut Nabi itu ngadepi polemik antara wong Yahudi, Nasrani dan Kanjeng Nabi Muhammad. Sehingga oleh terminologi internasional tiga agama yang disebut sepupu. Itu dulur pisanan minduan. Mboten sepupu piye? Wong ujung-ujunge wong Yahuda. Yahudi iku kan nisbat ning jadihim. Niku Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Ibrahim sangka ibu Sarah nglahirno bangsa Yahudi, sangka ibu Hajar nglahirno bangsa Mekah, termasuk Nabi Muhammad. Akhirnya ora iso wong Yahudi mbek wong Islam gak kangen-kangenan ora iso misanan mindoan, ora cocok lah tetep kangen. Ya saling yo ora iso. Karena tidak ada bangsa religius di dunia kayak bangsa Islam dan bangsa Yahudi. Kristen ora pati religius. Paling religius itu Islam dengan Yahudi. Orang-orang Yahudi yang sudah kaya raya kayak George Soros, kayak siapa. Oh itu pedulinya sama agamanya bukan main. Israel itu negara kecil tapi kuatnya bukan main. Karena apa? Orang-orang Yahudi itu fanatik dengan agamanya. Beda dengan orang Katolik. Mereka tahu kota sucinya di Yerusalem, dipindah ke Roma ya gelem.
Oh Yahudi mboten nganti sakniki lho entek miliaran dibiayai tenan gimana supaya Yerusalem kembali ke pangkuan Yahudi karena di situ ada situs-situs suci. Ngotot tenan dibiayai tenan. Wong Katolik Protestan ya pindah kok repot. Artinya apa? Bangsa Yahudi memang religius betul, berani mati betul. Nganti sakniki wani perang tenan. Di PBB mati-matian tenan. Mbok diasingkan ulama apa komunitas internasional ngotot. Mergo mbae iku ya religius. Lan kula ngomong-ngomong Yahuda iku mirip santri. Dekne yo kepengin nakal, tapi kepengin bar iku saleh meneh. Jadi kok wong saleh sebagai fitrah manusia ya tahu ngebet, tapi ya tetap kepengin tetap saleh. Jadi ya hak ngebet ya keturutan, tapi ya tetap saleh meneh. Iku koyok Yahuda, iku mbah-mbahe wong Yahudi nu religius. Ketika Yahuda iku gubedeng mbek Nabi Yusuf pol gedhinge. Dene ngerti nak mateni iku dosa. Ketika dulur-dulur usul ya wis nak Yusuf iku paling jadi masalah, jadi problem. Saiki pateni ae. Iku jawabe Yahuda, la taqtulu Yusuf. Aja gedhen dosa mateni napa? Cukup wa alquhu fi ghayabatin cemplungno sumur. Ngono aja apik. Cemplungno sumur sing yaltakit hubak di sayara, tapi aja mati sing kira-kira ana sing nemu. Wedi dosa gedhe nemen-nemen udah wedi. Paham ya? Rumang samung Yahudi saleh nemen mboten. Mane kadang ya bener Gus Dur temen apike wong Yahudi. Ya Gus Dur wong pinter, maksudnya ngomong ngono ya tetep dipikir. Sing roh padha wong pinter ngono tok masalah kan. Zaman royak tak kandhani, maksudnya. Pintere anutan jenenge. Ojo cepatene. Ya cukup dicemplungno sumur ngono wae sing yaltaqitu ba'dus. Ngono cek ditutup nek wa takunu ming ba'di qauman sholihin, tapi engko ya saleh meneh. Dadi koyo wong saleh sing maksiat delok wong wedok, maksiat seneng dhuwit, tapi engko istighfar. Dadi ora siap abangan nemen napa? Ora siap. Tapi kon ngempet nemen-nemen ora kuat to manusa. Lha iku mirip Yahudi. Mulane bangsa Yahudi itu bangsa yang religius. Saya itu punya buku karangannya Karen Armstrong, peneliti agama termaju sekarang, terkini sekarang. Itu dia cerita, belum ada bangsa yang religius kayak umat Islam dan orang Yahudi. Orang Yahudi itu yang hidup di New York, di kota-kota modern dunia, itu tetap punya panduan kitab sucinya. Dan mereka masih pakai ortodoksi Yahudi. Cara berpakaian kalau ibadah ya pakai ketu sing cilik di belakang, masih pakai ortodoksi nopo Yahudi. Karena mereka bangsa yang nopo religius. Jadi jangan kira yang paling religius sampean boten. Sampean kan keturunan putan wis mikir kula wae keturunan ireng terus. Padahal ketu ini tahu digo muso. Paham napa digo. Anggerian Sidomo Murdani ya keturunan ireng. Ini mun ketu nasional. Ya padha sampean ketu putih keturunan Yahudi. Yahudi keturunan putih cilik kan. Dadi padha ra angen-angen padha kabeh. Mulane agama telu iku ora cocok tapi kangen. Mboten ngangeni sebetulnya. Sampai nak ndelok pendeta iku jobaan apa jobaan? Coba. Nak pidato nganggo tongkat napa mboten? Tongkat. Lah bedane apa mek Pak Khotib? Padha khas-khase ora cocok tapi kangen. Rumahan tiga agama misanan minduan. Asal usule cocok ra cocok ya mirip. Mbok kowe ra cocok kok ya mi. Khotbah ya nyekel tongkat. Nggih coba. Gue makian lengkap. Ya ora ana tradisi coplok ketu. Mereka nganggo ketu koyo turbus, kayak nganggo ketu ala sampeyan, tapi ya padha hati-hati tetap pakai tutup kepala. Kristen Yahudi PP modern terus khutbah celananan kaos-kaosan singlet nggih mboten. Ya tetap pakaian resmi kebesaran. Nggih nutup aurat, ora terus blodor nggih mboten. Sama. Cuma wong Islam darani ngono iku serban, wong ngono darani iku selendang. Tapi ya padha, ngono selendang mek serban bedane opo? Padha-padha dikalungno ning Mergo sejarahe tiga, makanya peneliti-peneliti internasional tiga agama ini kok banyak miripnya. Saya itu pernah ditanya sama peneliti internasional itu di Jogja itu. Pak berarti betul ya cerita kalau Nabi Muhammad itu ya masih keluarga dengan orang Israel. Ya mohon aramisanan miduan. Sebab itu Quran piyambak ngakui tiga agama disebut agama semitik.
Sebab itu Quran ngaitno sejarah Islam mbek sejarah Taurat dan Injil. Jadi tiap Quran diterangno mesti musaddiqal lima baina yadayhi minat Taurat wal Injil. Kanjeng Nabi piyambak kepengin napak tilas leluhur. Ini Kanjeng Nabi dikandani pangeran. Mat, kowe nak ning Mekah tok ora sempurna. Leluhurmu ora ning Mekah tok. Termasuk ning Masjid Aqsa. Mulane Nabi di Mi'rajno, di Isra'no minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Kok Nabi tau dinyek wong Yahudi. Ngaku Nabi rapal pintune Masjid Aqsa. Kowe ku ngaku Nabi ora roh jumlah pintune Masjid Aqsa. Jadi Kanjeng Nabi, ya tapi aku tetap Nabi. Dan niku langsung di muka syafa. Nggih. Niku didudono Jibril pintune Masjid Aqsa jumlahe sakmene, sisine ngene-ngene. Terus Kanjeng Nabi nerang. Kalian yang Yahudi. Sampai wonten sing Islam, mergo gak masuk akal. Muhammad kok roh tenan. Mergo Nabi di Mi'rajno namung sak kedepak. Lha niku sakjane awal-awale Isra niku menjawab pertanyaan Yahudi. Nak Nabi tenan mesti tahu ngijak Sokhroh sing tahu diinjak para nabi. Ini Sokhroh teng Masjid Aqsa. Mergo Mekah gadah makam Ibrahim, teng Masjid Aqsa wonten apa? Sokhroh. Di Mi'rajno Nabi. Terus dari cerita Kiai kuno terus Nabi nyancang buruk niku. Ning Mekah dicancang ning pinggire Ka'bah sing saiki dienggo mek sugihan wong India biasane. Mergo riyen jarene sakane dienggo nyancang napa? Buruk. Dadi nek ibadah do ngeloni napa? Saka niku. Wong kula kena ate dijak kanca kula. Gus, gak ngeloni cagak iku lha piye? Jare mari sugih. Kowe yo tekan ning ngarepe Ka'bah aja kedonyan. Ah iku mergo dhisik critane tau dienggo nyancang napa? Karo dene buruk ya kok nakal, kok isih dicancang bareng ya. Lah niku dibutuh teng Masjid Aqsa dicancang meneh ning pinggire Lah itu menurut penelitian ternyata Gio Masjid Aqsa itu yang paling dekat dengan pintu napa langit. Sehingga Nabi Mi'rajnya itu nak setare kok kene niku suwek. Lah setare kok pijakan sing paling dekat dengan pintu napa langit. Itu pas Sokhroh. Sehingga sudah klop persaudaraan antara Kanjeng Nabi, Yahudi, Nasrani. Mergo komunitas yang dipakai sah. Mulane agama telu iku ora rukun ya ora iso, ora tukaran nggih mboten. Sekarang organisasi dunia itu mesti yang paling dadi lakon ya tiga agama niku, Yahudi, Nasrani, Islam. Misalnya apa jenenge perkumpulan antar umat beragama seluruh dunia, ujung-ujungnya lakone mbok telu niku. Ya ora cocok, rukun meneh ora cocok, rukun meneh ngoten. Dan di internasional malah kental sekali. Seperti dulu Yasir Arafat yang dinikahi ya wanita kitabiyah. Kalau di komunitas internasional biasa, kuat sekali. Nah, ini kalau namung cerita kenapa surat Toha dan banyak surat kados teng surat Qasas, di surat-surat yang lain banyak cerita Nabi Musa dan orang Yahudi. Karena tiga agama ini pernah dengan tema yang sama, dengan isu yang sama. Nah kemudian ada yang terjun bebas, yaitu di era tahrif. Itu sing disebut teng surat-surat Madaniyah. Ini rungokno tenangan ya. Ini orang oleh terputus sampean kok salah paham. Era-era surat Madaniyah lebih menitik beratkan sisi pembeda. Ini ku wonten yukharrifunal kalima mawadihila. Itu rata-rata di surat Madaniyah. Dijelaskan bahwa kitab-kitab Taurat yang Injil yang sekarang di tangan mereka sudah edisi tahrif. Meskipun tidak semuanya dimuharraf. Cuma edisi tahrif itu dimulai dari siapa? Para pencatat sejarah gitu. Kalau rata-rata sejarah internasional ya nulis mulai Lukas, Matias dan sebagainya. Tapi itu kan orang-orang kemarin. Kalau zaman Nabi tentu yang dianggap tahrif tidak mereka kan, itu kan sejarah yang terkini, gitu. Era Nabi tentu tidak itu kan, paham ya? Nah ini terus wonten masalah. Tapi meskipun ono masalah tahrif, piye wae sebagian isine Taurat itu bener, sebagian isine Injil gini apa? Daripada ora roh pase di sing salah di sing bener. Nah ditakoki, Taurat itu piye ya kitab Allah. Tapi saiki ono sing dirubah, ya nak pas tepaan padha be Quran ya kitab Allah, nak ora ya ora. Mulane Kanjeng Nabi agar ditakoki sahabat,
Ya Rasulullah, saya ini baca kitab-kitabnya orang Yahudi, ternyata mirip dengan Quran. Jare Kanjeng Nabi ya, nak ditakoki ngoten nggih. La tusaddiquhum wa la tukadzibuhum. Kowe ngiyani ya aja kok nang pas tepakan sing takrif. Gorohno ya aja nang tepakan sing padha. Lane la tusaddiquhum wa la tukadzibuhum. Iku sing disebut ning gone juz 21 wala tujadilu ahlal kitab illa billati hiya ahsan. Gak usah debat masalah tema-tema samawi kecuali dengan sesuatu yang lebih baik. Lebih baik cara Jawa gak melok-melok, paham ya? Napa gak melok? Karena temanya sama. Sama tak ceritani yang tema ini, mun kadung kula buka. Pakar-pakar Yahudi Nasrani zaman Nabi Muhammad itu gemar sekali ngetes Nabi Muhammad untuk ngetes daya intelektual yang jelas-jelas dari ciri nubuah. Jadi ciri napa? Ngomong Yahudi nak takok melete-melete, ngomong Yahudi melirin pinter-pinter. Mat, aku takok 5 hal. La ya'lamuhunna illa nabiyyun, sing roh mok nabi tok. Aurajulun aurajulane, umpama liyane nabi roh paling wong siji wong loro. Aurajulun ya termasuk dekne, maksudnya termasuk lha niku persis lafate hadis kula hafal. La ya'lamuhunna illa nabiyyun aurajulun aurajulane. Oh itu terbuka di depan orang banyak. Apa jare Kanjeng Nabi? Nah, takokane khas religius, ora kok takok. Ngono ana nabi yen ra iso. Ma awalu tu ami ahli jannah. Pertama wong bus warga iku sarapane opo? Bosen kan? Mangan sego ra wong Jawa. Mosok jam mangan pecel mboten. Lah niku nabi nggih wis padha cara kasuse Kalijaga mek Siti Jenar pertanyaane nganggo sasmita gaib. Jawabe nabi nggih spontan. Ziyadatu kabidin nun. Gorengan atine wak nun. Ora padha ora paham. Sahabat ngomong apa kok. Pokoke nganggo sandi. Ziyadatu kabidin nun. Pokoke gorengane atine wak nun. Takoki meneh. Mat. Wong iku kok kadang mirip bapake, kadang mirip mboke. Iku asal usule piye? Nabi jawab meneh. Unsur sing ning anak sing saka bapak apa wae, sing saka ibu apa wae. Nah, sampean masih sering maca buku fisika takok ngono pusing. Spontan. Lah sing lucu iku ana pertanyaan anak sing dijawab malah keliru. Ketok bodhone. Yaiku wa salu nakani roh. Nak roh piye, Mat? Itu ketika Nabi bisa menjawab lancar, banyak ahli kitab itu akhirnya masuk Islam karena yakin tidak mungkin bisa menjawab begitu kecuali seorang Nabi. Sebab itu kalau kriteria itu kamu dustakan pisan, ya berarti ke dusta. Mirip kriteria yang disahkan oleh Islam. Bahkan Kanjeng Nabi populer jadi Nabi, ya barokahe pendeta-pendeta Kristen, barokahe tokoh-tokoh Yahudi. Wong kula maca teng tarikh niku ngeten, teng Hayatus Sahabat teng kitab-kitab. Kanjeng Nabi umur 12 tahun dijak teng Syam ambek Abu Thalib. Kanjeng Nabi niku ganteng. Abu Thalib ditakoki mitra bisnis iku sapa? Anakku ya. Goroh. Ngucah iku jelas calon nabi, ora ngarah anak-anak. Lah kowe kok roh apa hubungane jan? Nabi akhir zaman niku termasuk mazkurun fil kitab nak mati bapake mati zaman ijek ning kan. Kowe berarti kira ngarah. Iya aku mau pamane. Detail sekali. Makanya dalam tarikh-tarikh awal nubuwah mesti sing roh iku roh ibu Bukhairah. Napa roh ibu napa? Mesti begitu. Termasuk Khadijah. Khadijah itu roh kenabiane Nabi Muhammad itu zaman Nabi umur 20 tahun. Jadi sampean barang ya terlambat roh Nabi. Di Abu Bakar ya terlambat, Umar ya terlambat kan. Sehingga Khadijah itu penasaran terus duwe gulam. Pembantu lanang iki jenenge Maisarah. Maisarah jeneng lanang. Jait cek. Cah iku duwe kapasitas piye? Dicek. Perjalanan ning ndi diderek. Ternyata tuti usahaib. Bareng dicek piye kowe roh piye Muhammad? Wah, piyambake jen luar biasa. Niku mboten nate kepanasan. Pokoke mlaku teng gurun pasir niku tuzilluhul ghamamah tuti uhus sahaib. Mendung niku menyertai perjalanan Muhammad. Lah engko nek pas santai-santai ning wit, misale srengenge iku mengsle ngoten wite iku anut mengsle srengenge sehingga Muhammad iku selalu untuk iup-iupan.
Terus jare Khadijah anak iku nabi tenan. Akhirnya Khadijah ngelamar kepengen di bojo nabi. Paham ya? Khadijah umur 40 tahun, Nabi umur 20 tahun. Nah ini cerita wonten kitab ini. Bareng dintenteni sebenarnya ada di nabi-nabi. Selawe tahun gak sida dadi nabi-nabi. Wah, matekno wong. Khadijah sempat mamang ndak keliru. Pas kejadian Nabi umur 40 tahun. Nabi kan wong ummi, entuk wahyu tenan tengene gua napa? Lah Nabi ku ya cek jolo, wong ummi ku jolo. Roh malaikat Jibril disangka malaikat mati wedi tenan. Mulai melayu yo kemulan mergo wedi. Dadi entuk ilmu tapi napa? Wedi. Mergo nyangkane malaikat pati. Bareng mbek Khadijah pun dikemuli, isuke dijak konsultasi ambek pakar Taurat dan kebetulan masih pamannya Khadijah. Ini jenenge Waraqah bin Naufal. Cerita ini ditulis Imam Bukhari di bab Dalailun Nubuwah. Nggih, di bab nama Dalailun Nubuwah. Karena Imam Bukhari itu orang Soviet, orang Azerbaijan dulu, pokoknya ikut Soviet Timur. Itu beliau mengambil Dalailun Nubuwah itu justru yang versi non-Muslim. Ini versi non-apa? Muslim. Karena kalau wong Islam kan ya wajar ngelem Nabi. Ini Waraqah hijik Nasrani. Akhirnya Waraqah takok. Yabna akhi, madza taro? Kan Khadijah konsultasi, ya Ami, ini suami saya ngalami kejadian begini. Terus dari Waraqah, Yabna Ami, madza taro? Kamu melihat apa? Terus cerita. Saya ketemu orang begini-begini di Gua Qira, gini-gini. Makhluk itu cirinya begini-begini. Ini pertama Waraqah ngomong rujukannya Nabi Musa. Dan namus alladzi ja'a bihi Musa. Yaiku persis malaikat sing teko ning Musa. Mesti pertama kiasnya, analoginya dengan sinten Nabi Musa. Dan namus alladzi ja'a bihi Musa. Itu di kitab Bukhari diterangkan wa kana imro'an tanassara fil jahiliyah wa yaktubu minal injil bil ibroniyah masyaallah ayat. Dia itu penginjil yang masih asli yaitu dengan bahasa Ibrani ya. Dan dia mengajarkan Injil itu ditranslasi ke bahasa Arab. Paham ke napa? Bahasa Arab. Cara saiki penyalin nggih, penyalin saking bahasa Ibrani ke bahasa napa? Arab. Lah niku langsung Waraqah bin Naufal muni ngeten. Sayang cung pas besok ben diusir kaum aku paling wis mati. Saiki wis tuwa. Langsung sesuai kriteria karena dia tahu di antara sisi Muhammad adalah engkau diusir kaum. Ngaji Nabi yo GR wong dekne anak manis. Selama ini beliau diperlakukan terhormat karena beliau turunan Quraisy dan perilaku sosialnya baik. Nabi yo janggal. Awamukhrijiyahum. Masa mereka yang baik sama saya nanti ngusir saya. Dekne yo GR mangsane wong apik terus. Jare Waraqah ora ana wong sing ngemban amanah kaya kowe kecuali sok men diusir. Karena Nabi mulai meriang. Pertama dadi nabi wis ndredeg wedi Jibril. Saiki entuk kabar pertama calon diusir. Nah, karena Nabi secara psikologi itu dewasa Khadijah sehingga semenjak itu sebagai psikolognya itu Khadijah. Jadi sampai teng riwayat-riwayat fawwah la yusika wa abadan innaka la tasilur rahim wa tahsibul maqdum wa tahmilul kalla wa takridaifa wa tu'inu ala nawaibil haq. Ya Muhammad, kamu tidak usah susah. Kamu punya perilaku sosial yang baik. Pasti Tuhan akan melindungi kamu. Tuhan tidak akan menyia-nyiakan kamu. Kowe tenang aja. Wong apik mesti dilindungi pangeran. Akhirnya mulai ku Khadijah biayai sinten? Kanjeng. Mulane anak santri dibiayai bojone kadang ya ana sejarah. Nabi dhisik dibiayai bojone. Meskipun cara hukum ra oleh, tetap cara hukum ala rajul nafaqatu napa ahli. Tapi cara sejarah oleh. Mulane kadang dadi hukum mek sejarah ku beda. Akeh dadi kiai iso mangan mergo di bojo sugih ora keluarga kiai. Tapi kiai tetep ngomong wong lanang wajib nafaqahi sing Jadi kadang itu cara hukum ra oleh, tapi cara sejarah oleh. Tunggale Nabi Musa rak ngoten. Wong ra oleh mangan pakanane wong kafir. Cara hukum, cara sejarah saurip-uripe Musa di rumah Firaun. Mulane kadang cara hukum ra oleh, tapi cara sejarah oleh. Wong lanang mbek wong wedok ora oleh kumpul, cara hukum. Cara sejarah Nabi Yusuf tau kumpul Zulaikha.
Tahu mes selingkuh ra sido. Wis walakot hammat bihi wa hamman apa? Iya. Jadi sejarah hukum mesti tunggale wong ngaji wajib ikhlas. Tapi nak kiai ini rat salami templek gak mlaku, ayo repot. Iku hukume kon ikhlas, faktane ya kudu ngono, ya repot. Ya ngono iku wis hukum. Hukum mbek sejarah ku beda. Ben kira usah protes pangeran. Pangeran kersane ngono, kowe ora pangeran malah dia kersa ben ngono. Paham ya? Artinya semua sejarah nubuah mesti dikaitno mbek kitab-kitab samawi, informasi samawi sing didapatkan lewat Taurat dan Injil. Sampeyan tak critani nggih, ini mumpung masih napa nggih. Masih tentang Nabi Muhammad, Nabi Musa. Dan ini sah karena ada di Musnadu Ahmad. Sahabat paling pengalaman itu yang paling hebat itu 3, yang paling pengalaman kitab samawi. Ini yang paling populer niku Abdullah bin Salam. Ya, sinten Abdullah bin Salam. Terus yang populer lagi peneliti kitab suci niku jenenge Salman Al Farisi. Sinten? Niku kila niku umure ngantos 120 tahun. Nggih, pinten? 120. Sepuh. Salman Al Farisi itu orang Persia. Persia sakniki dari Iran, nggih. Persia sakniki dari napa? Iran. Dia itu anaknya orang soleh, pendeta. Pendeta soleh niku dia yakin bahwa hidup ning donya iku mau mampir ngombe. Mulai cilik dididik sufi, dididik napa? Sufi. Suatu saat dene diajarkan ketika bapaknya ape mati, dene ikut seorang pendeta ning gereja, sebetulnya nyapu gereja, sing ngrumat gereja. Kalau di Iran sampai sekarang kan banyak gereja-gereja ortodok. Wong Iran, Irak itu dulu sak wilayah. Mulane kados sing teng ngene manakib amal balad fanahawan itu. Sampeyan delok teng peta dunia nahawan itu sakniki derek napa? Iran. Kados Imam Ghazali Atusitus sakniki sampeyan delok teng Giyo niku derek putih Iran. Cuma riyen namine Irak sedanten nggih. Dipisah Iran Irak jog era Inggris. Riyen namine Irak sedanten. Mulane kadang Irak cek kepen nyerang Iran mergo dianggap provinsi. Cara Kang Saddam Hussein itu Iran provinsi, kuat nggih napa? Provinsi. Mergo dhisik pancen Irak sedan cara sejarah. Ya kaya wong Indonesia nganggep timur iku provinsi. Saiki wis mencelat dadi negara. Ngoten niku cara Bung Karno riyen Sarawak Kucing ku provinsi. Saiki wis mencelat Malaysia, kados Ligian, napa Ligitan terus sesuai ucul sitok-sitok ya ben. Soviet kurang apa nih? Rian Zuni, saya kira entek Zuni nih. Mulai Ukraina macam-macam. Paham? Sebenarnya Amerika lah yang entek Zuni nih. Nek wayahe piye? Soviet sing kuwate ngoten mawon apa? Entek. Terus pundi Yugoslavia entek. Saya kira di Bosnia, Kroasia semacam-macam. Sampeyan ora usah nyesal, pangeran kersane ben kok. Senengane kok nyesal. Syukur ora iso, utek nek elek syukur kok ora iso. Pak ora ana perintah Quran hadis wong penyesal. Paham? Niku akhiripun Salman Al Farisi niku ketemu pendeta, kecewa karena ternyata sowanan-sowanan tidak kok ning gudang. Dekne ngongkon wong kon sedekah kon takaruk, jebule memperkaya. Walhasil dekne kecewa, genti pendeta. Lah niki sing paling asik niku. Genti pendeta, tepakan pendetane bener. Ya Salman, orang kayak saya itu sudah tidak ada. Padahal saya mau mati, sudah tua. Kamu cari pendeta ini. Marak-marak dok Basro, dok Kufah. Suwe-suwe sampai dekat Medina. Lah pas mulai kawasan Irak yang mepet neng Medina, niku dikomongi mbek pendeta ini. Ya Salman, kowe saiki ora usah golek pendeta. Iki wis wayahe nabi akhir zaman lahir. Jadi kowe ora usah pendeta-pendetanan. Goleki nabi iku. Lah Salman ku kere, wong perantauan. Dekne mergawe ning gone pedagang mau njuk opah sitok. Yaiku dekne kon ngirim ning Medina. Wae kerja pirang-pirang tahun, 5 tahun, 4 tahun niku pokoke opahe dikai perjalanan dugi menuju. Lah iku dekne cerita Salman Al Farisi. Makanya Kanjeng Nabi itu hormat pada Salman Al Farisi karena sepuh sinten? Kados perang Khandaq ke hormat. Mane Kanjeng Nabi nak ngelem Salman Al Farisi ndol langit. Umpama kenabian iso diraih
ora paketan kok pangeran. Sing berak dadi nabi Salman napa? Al-Farisi. Nggih, sampai ngendikan wonten laukanatin nubuwah fis soraya lana lahu rijalun napa? Al-Farisi. Paham, umpama nubuwah kena dicapai sing iso tok derajat nubuwah namung sinten? Mulane wong Iran niku bangga mewarisi Islam. Mergo alasane wong Iran sing berhak marisi nubuwah iku Salman Al-Farisi. Lah iku wong Iran. Paham? Lah nek sampean gedhengiran teman-teman ya ora oleh. Iku ono sejarah. Lah nyatane Islame kuat tenan. Iran wani nglawan Amerika, dia tradisi keislaman kental. Paling banter salah Iran gak Syiah tok. Nak sampean salah kakean. Lah ora kakean piye? Iran itu sekolah resmi saja, perempuan sama lelaki dibedakno. Padahal sekolah negara. Indonesia, mbok sekolah depak agama Islam lanang wedok kumpul. Tapi kok gurune tetep ngajar lanang wedok ora oleh kumpul. Mulane wong Indonesia ku antik. Fakta mbek hukum ku tetep konsisten dibedakno. Jadi misalnya MTS, sekolah sanawi, sekolah aliyah, sak kelas lanang wedok kumpul sak ruangan. Tapi tetap diarani lanang wedok kumpul hukumnya sepundi, kudu dijawab haram. Ngono kuwi rasa yen Indonesia ku apike ngoten. Meskipun nglakoni ku nak hukum tetap apik, paham ya? Dan itu bagus cara kula artinya jangan sampai pengkhianatan apa? Hukum. Itu padahal sak kelas jelas awor. Lah kok gurune ning kantor ya lanang wedok nggih napa? Kumpul. Tapi tetap darani lanang wedok sing mboten mahram hukume haram kumpul. Kalau di Iran tuh enggak, sekolah negeri pun itu bahkan jalur lelaki dan perempuan itu ruangannya beda. Jadi bal-balan putri ya ono, tapi stadionnya khusus putri. Di sana modern sebetulnya, tapi kalau putri ya khusus putri. Sekali keluar di publik harus pakai cadar. Orang sekedar jilbaban kayak ini Indonesia, memang pakai apa? Cadar. Memang mereka salah menurut kita karena Syiah, tapi kita salah dalam hal aurat. Ya orang kan ya wajar, ono salah ono bener. Kita salah. Wong Indonesia masalah Islamnya kental, tapi auratnya teng kota-kota malah damai. Nggawa ruko ape traweh katokan cekak ruko itu gawa damai. Malaikat oleh biji rak bingung. Diarani wong elek moro masjid. Diarani wong apik blok. Lah, mulane jare wong kota tak kok apa malaikat wis pinter, roh carane nyatet. Jare ana hitungane dhewe. Lah barane wong elek wong moro masjid ya barane wong. Barane wong apik dibuka napa? Lah kowe ada mikir wong sing sok ben sing gawe ganjaran pangeran kok kowe melok mikir blok. Nah pangeran tetep rabi iku ngeroh carane ini lah. Lah kok sing khusuk ustate, khusuk tapi mangane kok kas masjid. Padha wae. Padha wae duwe salah khusuk sing mangan kas napa? Masjid. Ya wis ben ngono kersane pangeran ngono pancen wong ra sempurna. Mulane dikon istighfar perkarane ngoten niku, paham? Dikon istighfar perkarane ya ora sempurna niku. Juga kula dadi kiai mesti ra sempurna. Ngajarani kiai ku wong ora oleh kakean omong. Lah nek mulang gelem ra gelem kudu akeh omong. Ya repot. Lah kula nek disalahno, tapi kiai nek mulang kan akeh omong. Ya salam bodho nganti buta omong akeh. Paham gitu terus. Walhasil Salman Al-Farisi itu ngugemi kriteria atau takrifat atau alamat yang menjadi pakem ciri utama Nabi akhir. Niku diteskan. Kalau mau tentang Ustaz Ahmad nganti nangis. Karena saya ini termasuk pengikut setia Imam Bukhari. Jadi sebuah kebenaran itu kalau yang ngomong itu non Muslim, yang tulus, hanya tidak punya kepentingan politik, tidak punya kepentingan apa-apa. Setelah dia di Medina. Niku peneliti, dia ada niat Islam peneliti. Bareng roh wong ganteng di antara para sahabat paling ganteng Kanjeng Nabi terus takok. Siapa di antara kalian sing jenenge Muhammad? Terus dari sahabat-sahabat iku lho. Terus dari sama ya aku wis ngira iku, iku paling ganteng. Makane ora ono nabi kuwe ireng elek kriting mboten. Mergo kok ngrubahe kakean. Mergo nak mlebu swarga ngrubahe napa? Ngeleng-eleng. Kok itu ngrubahe napa? Kakean. Kulo ki nate ditangkleti cawe wedok tapi cerdas.
Nak ngono ngene Gus, aku yo ora kepengin deh bojoku rubah nemen-nemen tapi ya malah gak niteni. Mergo rohku yo elek iku ora sampeyan ganteng malah ra roh Gus. Orang mlebu swarga kok bingung carane. DGR tawane mlebu napa? Swarga. Ndak mikir kelangan bojo mergo elek kok ning kono ganteng jare pangling jare bingung golek napa? Golek. Dites. Barang ketemu Nabi. Ya Muhammad, ini cek jangkarnya loh. Ya Muhammad, saya ini orang yang senang bekerja dan ini ada uang. Saya kasihkan kamu, sedekah saya. Terus kanjeng Nabi, ndak ana nabiun layak balus sedekah. Aku itu nabi, jadi gak nerima sedekah. Terus jare Salman Al Farisi, hadza wahid. Ini saya dapat satu. Mergo di antara alamat iku wala yak balus sedekah. Wah, suatu saat gang rong minggu menapa dites meneh. Mak tahu di duit, peta hadiah no kue, ditompo, ada sanet. Lah dia paling pusing itu golek alamat sing bena katifihil aisar, iku ana khotamun nubuwah. Iku ning gone welikate Nabi sing kiri iki wonten sak endhog manuk dara sing dadi cara sakniki kados toh ngoten sing dadi ciri utama napa nubuwah. Lah Nabi ora macul jarang blodor, Pak. Pusing. Piye carane roh nak Muhammad itu duwe khotamun nubuwah. Wah, nanti pirang-pirang biro suara mergo aku ora tau ketemu Muhammad kecuali pakaian rapi. Makanya kanjeng Nabi ku kiaian jarang napa? Belajar. Cara sampean dadi nabi gampang. Paham ungkap sithik, Bro. Mulane ra dadi nabi muga blodar. Pusing dene. Wes piye carane? Suatu saat delalah Nabi niku teng masjid badhe wudu. Badhe wudu niki pancen bejane Salman Al Farisi. Duka wonten kejadian napa niku inhasara niki bajune Nabi inhisar. Inhisar niku cara sakniki nggih ceblok, coplok. Bareng coplok khotamun nubuwah niku ketok. Terus dekne nyucup kanjeng Nabi nangis. Anta nabiyun akhirus zaman. Ya kuwe nabi tenan akhir napa? Zaman. Akhirnya semenjak dia Islam langsung wong paling pinter. Ini yang disebut Kanjeng Nabi. Dalam tradisi keilmuan itu sama. Khiyarukum fil jahiliyati, khiyarukum idza faqahu. Wong sing pinter zaman orang Islam. Nabi ketika sholat jadi imam kok dengar anak kecil nangis cepat takut di antara makmumnya itu ibunya. Paham ya? Ini penting kalau aturakan. Jangan kira orang yang tidak wiridan kemudian tidak melakukan perintah Allah, ya tetap melakukan perintah Allah. Cepat ngurusi bayi itu juga perintah. Begitu juga sampai yang terawih monggo terawih, tapi yang sedang jualan bakso di terminal orang-orang Islam yang soleh yang ngojek juga sedang dalam perintah Allah karena tolabul halal. Nah sampai misalnya takok ngotot, maksudnya yuk terawih sih, yuk apa-apa. Terus bariku kerja bareng. Pertanyaannya bisa dibalik. Nak sampean berhak bertanya begitu, mereka juga berhak. Ada bakso sik terawih kok dalu ya kena. Kowe ora dadi kiai aja nakalan, orang lain juga berhak cerdas, paham ya? Paham ya? Kiai nak terawih jam 8 kok jam kerja. Mungkin jam 2 kena wae aku mulai. Diwalek ngono. Coba kalau mereka balik gitu, sampean apa berani ditantang begitu? Mbok ora dadi kiai aja menang-menang kan, paham ya? Sampean berani enggak ditantang begitu? Kan enggak berani itu. Mbok ya sudah kalau terawih ya terawih dinikmati golek ridane Allah. Ya sudah. Terawih kok uring-uringan. Mergo selen. Paham ini penting ya. Seorang ulama harus ngomong ini terus biar konstitusi keislaman tidak hancur oleh ritual-ritual yang sebenarnya dari awal berketentuan sunnah. Tapi ulama tuh sampai nak sing biasa terawih mawon. Bahaya sekali kalau sampai tidak terawih. Orang tidak jelas kalau tidak ibadah itu mau apa tuh. Malah dok sinetron. Orang yang tidak jelas itu cari ibadah yang umum-umum saja, enggak resiko. Sama tidak usah istihad. Yang boleh istihad itu hanya ulama, paham ya? Yang tidak ulama tidak usah apa? Istihad. Ya umumnya orang saja, umumnya terawih. Ya sudah sampai ikut saja. Tapi jangan